Sebelum kita mulai ngaji bareng kali kulo, kulo buka, kulo wiwiti kali doa tolak bala warisanipun Sunan Kalijogo, nggih. Juga nyuwun karo Gusti Allah waras selamat sukses dunia akhirate para petani anggenipun ngolah tetaneman segala wereng tikus sedaya sing rusak enggalo sirno mingkari makmur Allahumma. Juga berlindung kepada Allah dari sedaya memolo penyakit wabil akhos yang lagi melanda dunia, virus korodul corona ya corona, mungkin-mungkin sedaya enggalo sirno sehat waras selamat masyarakat kejene randu rongkal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ono kidung rumaksa ing wangi teko bilahi kape cim setan tatan purun panenduhan tan ono wa temahan tirta maling ato tan cedhak mring mami tuja guna tan tumama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghuri muhajjalin attahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idhnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Qala Asy-Syaikh
Sayyid Ainul Yakin Ibni Maulana Ishaq Lir ilir Tandure wosumilir Tak ijo royo Tak senggu penganten Cah angon penek no blimbing kuwi lunyu penek no kanggo mbaso dodot ira kumeter bedahing pinggir tonto mono jelu matono kanggo sebo mengkosore mumpung padang rem bulane mumpung jembar kalangane ya sura iyo jaman renurung ana hore iyo amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa ya bitaqwallah faqad fazal muttaqun khadratal muhtaram wal mukarram sangyaning para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang sangat kula takzimi kula hormati kula pun diparokami wah ilmunipun para murabbi sedaya guru-guru kita sedaya para masayikh ingkang sangat kula hormati kula mulyakaken ngarsane para asatidz ingkang sangat kula hormati para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, miwaka sepuan ingkeng pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati pangembating projo pandampan duming kawula dasi songsong agung wonten ing desa Kejenik ngarsane bapa kepala desa Bapak Yusularso nggih Pak sedaya perangkatipun dan seperangkat alat salat dibayar segenap panitia adicara dalu menika tansah kula hormati ketua dan anggota panitia pelaksana acara malam hari ini yang saya hormati karang taruna pemuda-pemudi wonten ing dusun wabil akhs wonten ing desa Kejenik tansah kula hormati tamu undangan hadirin hadirah rahimakumullah monggo sareng-sareng kita derekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil sehingga pada malam hari ini kita bisa bertatap muka pancen Jawa niku angel basa Jawane kepala desa penggani ndas desa ya Bu ya bahasa Jawane bertatap muka panggane tabrakan rai dan iki barokah eja Jawa kanthi ngucap alhamdulillahi rabbil alamin barokah Allah rahmate Allah sehingga Allah masih memberikan nikmat kita sedaya nikmat paling ageng adalah nikmat iman dan Islam yang kedua nikmat sehat yang ketiga nikmat waras mergane sing jenenge wong ibadah ya kudu sehat ya kudu waras mergane kada wong ora sehat ning ora waras ya ana wong waras ning ora sehat mulane sing jenenge ibadah ngan mantep na iman Islam ya sing waras ya sing sehat ya waras kados masyarakat kejene Allahumma salawat salam kita tansah kasariro katsimoga nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ajeng antu syafaat pertolongan pitulungan ing benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma ya rabbal para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah warga masyarakat kecene tansah kula mulyakaken kula saking desa Karangrena, kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Kula baleni, kula dari desa Karangrena, kecamatan apa? Karangrena. Karangrena, kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap.
Iya, wong pesisir kidul. Kula sing dijenengi teng ramane kula Ramo Kyai Darto ULINNUHA trok. Iya uruk napa jenenge sepitik irit Ulin Nuha. Ene dobel tasjid ene gandeng Ulin Nuha. Semono trok jenenge irit banget. Iya, sing lahir ketika di perut ibu kula niki bayi prematur, Bu. Kula niki bayi prematur mulane ketone gede dhuwur ya. Oke, prematur ramane ya ini. Prematur sing lahir saka wetenge ibu umur nang weteng niku 6 bulan 28 dina. Urung genep 7 bulan, 6 bulan 28 hari. Ketanggal lahir kula tanggal 27 wulane wulan 4 April kala wingi taun niku lahir taun 2000. Tanggal 27 wulane wulan sekawan taun 2000. Jadi teman-teman sing umur tahun 2000 niku kepenak ngelingi. Nek sikiye 2000 berarti umure 2000 tahun. Alhamdulillah. Kula termasuk bayi julung kembang. Lah niki dadi belajar Jawa. Julung kembang siapa Mas? Dadi niki barokah kita sedaya urip nang tanah Jawa. Wong Jawa niku detail. Sampai bocah jenengan bapak ibu punya anak berapa nang kejane mriki duwe anak pira nek cara wong Jawa jenenge dewek-dewek. Contoh, Mas-mas, Nun, kula niki putrane mung setunggal tok, langkat tunggal lanang, anak siji ibu punya anak satu siji tok langkat tunggal teng alam dunya. Wong tua diwarisi teng Allah wujude anak keturunan mung siji tok til langkat tunggal lanang dijenengi bayi ontang anting. Lanik anak wadon Mas, anak wadon siji langkah tunggale arane bayi unting-unting. Lanik panganan untir-untir. Iya. Lanike ontang-anting karo unting-unting. Ana sing takon mali Mas, Nun, anak kula niku setunggal tapi kudune telu. Angel maning Bob, kudune telu. Tapi anak kula sing urip mung setunggal. Lha lengku pripun Bu kayane iki Mas? Dados kula niki hamil tapi dereng lahir dereng dados bayi dereng dados teng alam dunya dipun utang Allah utawane ketika babaran utawane ketika alit sedo kok sing anak nomor loro dilalah urip nomor telu nek sedo berarti nopo siji tok sing urip tapi mboten ontang-anting mboten niku jenenge bayi mogal magil bayi luwung mergane apa ora duwe kakang ora duwe adik. Mali Mas, yo anak iku loro, pripun anak loro wadon kabeh. Jenenge nopo? Jenenge bayi kembang sepasang. Dene anak loro lanang kabeh jenenge bayi uger-uger lawang. Anak loro lanang kabeh jenenge bayi uger-uger lawang. Anak loro selang-seling barepel lanang adine wadon, barepel lanang lanang wadon jenenge bayi kedana kedini. Lan nek diwalik mbarepe sing wadon adene lanang jenenge bayi kedini kedana. Dadi nek anak lanang loro lanang kabeh ora kedana-kedana ora. Tapi nganggone uger-uger lawang niku nek anak loro. Anak telu Mas, sing lanang nang tengah jenenge bayi sendang kapitan pancur diwalik pancuran kapitan sendang. Nek lanang simbole pancur, nek wadon wujude sendang diwalik. Nek sing tengah lanang berarti sendang kapitan pancur, nek sing tengah wadon pancur kapitan sendang. Oh, anak telu Mas nggih barepe kula niku wadon, barepe wadon nomor loro wadon nomor telu lanang. Putrane ibu bapak sing nang barepe wadon adine wadon ragile lanang jenenge bayi nopo dijenengi bayi Tlaga Muncar. Wadon wadon lanang. Lah nek diwalik lanang lanang wadon. Lanang lanang wadon dijenengi bayi Sumur Bandung. Wah niki hebate wong Jawa lah nek wadon wadon lanang arane bayi napa Tlaga Muncar nek lanang lanang wadon barepe lanang adine lanang ragile wadon arane bayi Sumur Bandung nek barepe wadon adine lanang ragile lanang wadon lanang lanang arane bayi Sumur Gemuling.
Ya niki, lanek diwalik barepe lanang adine wadon ragile wadon arane bayi pancuran mas. Ya, lanang wadon, wadon arane bayi pancuran mas. Anak papat lanang kabeh gula. Lho nomor 3. Barepe lanang, nomor 2 lanang, nomor 3 lanang adine kula 5 taun lanang. Jenenge bayi nopo? Sarombo. Tulisannya Saramba. Lah nek anak papat wadon kabeh arane bayi Sarimpi. Sarimpi. Anak lima lanang kabeh Pendrawa, anak lima wadon kabeh Poncogati. Yana sing arane Pendrawi, yana ning aja Pendriwi lho ya. Kula Pendriwi. Pendrawi nek ora Poncogati. Niki sedaya kulo niki bayi Sarombo, yang kedua bayi Julung Sungsang. Sungsang niku nopo? Yang kue julukan go bayi sing lahir ketika srengenge mletrek. Niku arane bayi Julung Kembang. Lan ibune duwe anak putra babaran ketika srengenge nang tengah-tengah sira, ketika waktu zuhur arane bayi Julung nopo? Sungsang. Nang sira niki. Lanek ibune babaran ketika maghrib buka puasa babaran arane bayi Julung Pujun. Oh, Julung Kembang, engko awan Julung Sungsang, engko tengah sore Julung Pujun. Dadi hebate wong Jawa apapun dijenengi, hebate wong tanah Jawa. Monggo kita sedaya belajar tentang agama sedik-sekedik, juga kita belajar tentang Jawane, makane kula matur teng kejene mriki, ayo Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat dinggo, tapi diruat. Ruat sinopo? Difilter, disaring. Gelem ora gelem ibu bapak nang kejene butuh wong Barat, wong Prancis, wong Jerman butuh. Contone, contoh, ibu keton ayu, mbak keton ayu, mergane apa? Butuh bantuane wong Prancis nganggone make up. Anggo produk jenenge Wardah. Skin care, meling-meling kaya kecoro. Bu ibu ini keton ayu kondang ketong melisning melong-melong ngejelengkin celong luar biasa. Mereka ini butuh bantuannya wong Barat, nganggone bedak, nganggone make up, sing tulisane Wardah. Lah next produk asli Jawa ora dadi kepriwe? Beras dibebok, lundang blantreng, terus digoreng sisan. Pangapunten. Lah niki malane napa kita niku butuh bantuan-bantuane wong Barat. Ibune bapake sampe mriki butuh bantuane wong Barat napa kendaraan. Bermotor roda 2, roda 3, roda 4 niku asal usule ya sekang Jerman, sekang Jepang, Cina sebagainya. Kita tetap butuh wong Barat. Sampe jenengan arep napa? Nganu kelapa-kelapane diperes. Apa menangane apa jeneng? Diperes tuli dadene santen. Kita napa? Dipacal. Nah, dipacali. Ya, dipacali itu diperes, Bu. Peres tuli dadene santen, dipacali ya, Mas ya. Kelapane dipacali. Diperes karo nggone kuwi lha kudu diperes, diperes. Ya. Nangkane jare dipacali. Dipacali. Kelapa-kelapane dewek, sing nandur dewek, sing duwe wit dewek. Tapi jenengan bisa macali kelapa, tetep butuh bantuan wong Barat. Lho napa sih Mas? Lho, bedog, golok. Golok kan nyong sing gawe lab. Golok gawene kang apa? Kang pir mobil. Gawene sing wong Jerman. Dadi gelem ora gelem masyarakat Pemalang, Islam ayu, Islamnya mendalam, Arab digarap, Quran pakai bahasa Arab. Hadis kitab-kitab pakai bahasa Arab, solawatan ingkus daya rata-rata pakai bahasa Arab. Do ulama-ulama besar ingkus saking nopo sekolah ya saking Kairo Mesir, saking Arab tetap nopo ngiblatikan sing Nabi piyantun a Arab. Malah ni kalau matur Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat kena tinggo ning diruat. Nek Barat tinggo tanpa diruat bahaya. Contoh, contoh. Anak sekarang, anak-anak Pemalang zaman sekarang ora bakal tayang sekolah tanpa bantuane wong Barat. Nopo niki setan gepeng. Setan? Iya, mulane jenengan duwe putra zaman seniki tayang sekolah nek ana setan gepeng. Lan niki bangsane ana daring, ana virtual. Niku asal usule sekang Barat. Mung dewek niku ketinggalan gara-gara korodul.
ya nembe sekolah nang omah, nembe virtualan, nembe pakai Google Meet, pakai Zoom sebagainya. Jane wong berarti si Rindri bisa apa bendinane kulinane pakai niki sekolah karo HP kita ketinggalan nembe gara-gara korodul nembe sekolah karo setan kepeng. Mulane ibune Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruwat. Nek ora diruwat bahaya maning. Contohnya apa? Ibune bermasak sikis gaul. Gaul mak-mak zaman sekarang gaul. Tulis tulisan HP sekelane HP si ibune sekarang tulis toko online. Tulis ung garis iki garis nutul tok ora mau maring pasar garis nutul tul katrok legend. Ngasiki lagi usum katrok legend. Wong siki kepenak belanja kepenak bang garis tul. Ritul tok tul barang kita kan drewek. Ritul katrok legend dibeli tul. Ongkirnya tul, mau gari-gari pokoknya tul-tulan, dok lah intinya lah, tul-tulan gari tul, ibune tumbas kadok lecin tanpa difilter bahaya saking senenge karo wong luar, ibune turu kaya wong luar dinggo kadok lecin ora kerasa awake pating blekendut. Disemang kaya kaya kupat. Dan ini yang namanya pakai barat nih ora difil, filter kita tetap butuh budaya barat cuman masuk ke Pemalang kudu disaring men ngapa sesuai adat piyai Pemalang, napa ada tepung Pemalang? Sopan santun, unggah ungguh, tata krama, subosito, nilai-nilai kesopanan dan kesantun. Santunan insyaallah kanthi baroket 4 tadi, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat dinggo ya diruwat, insyaallah tambah makmur wontening kejene, wontening randu, dongkal Allahumma. Sebelum kita memulai selanjutnya halal bihalal niki kita sedaya nyuwun karo Allah semoga memolo penyakit virus utawane bareng ingkang damel elek wonten ing kejene mriki ical kegawa barat agung kegawa Banyumili mingkari seger warase selamat dunya harate wonten ing kejene Allahumma ya sayyidi ya Rasulullah ya Malahu santun ut bibiha arral wabah ilhatima al mustafa para selamat sekalian. Ya sayyidi ya ya Rasulullah ya Malahu
Allah paribasan masyarakat kejene mriki ngitung-ngitung nikmate Allah karo lembaran kertas sing gawane kertas kang hamparan bumi digelar ditulis karo tinta-tinta sekang banyu segara la tuhsuha ora bakal tayeng ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah innallaha laghfurur rahim. Sak temene Gusti Allah Maha Penyayang Maha Pengampun karo masyarakat jene Pemalang. Allahumma ulane barokah acara ngaji bareng mriki niki dadi tambah rasa syukur kita marang Allah Subhanahu. Lebih-lebih kita itu telah ditinggal oleh bulan sing dikatakan bulane umate Kanjeng Nabi. Nek wingi wulan Rajab bulane Allah, ditinggal maning nang wulan Sa'ban bulane Kanjeng Nabi, tinggal maning karo wingi wulan Ramadan bulane kita sedaya umate Kanjeng Nabi. Dingendikane ala inna Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru mante ala eling-eling inna satemene Rajab syahrullah bulan Rajab bulane Allah bulan Sya'ban bulan syahri bulane ingsun Kanjeng Nabi wa Ramadan syahru mante bulan Ramadan sing wingi nembe ditinggal kita sedaya adalah bulan-bulane siapa kita sedaya umat-umate Kanjeng Nabi. Kena dianalogikna, kena dilambangna bulan Rajab, bulan Gonandur.
bulan Sa'ban bulan go mupuk go banyone go merawat tanduran, bulan Ramadan bulan go panen, bulan Syawal ini bulan go mengevaluasi petani kekayaniku ana wayahe nandur isih nandur gare dirawat dibanyone dipupuki utawane diilangi hama-hama wereng semprot obat kono wis rampung mateng temungkul aos dari dipanen berpanen aja leha-leha tapi niki pikiran go mikir men ngapa taun ngarep panene lebih apik keprewe carane dievaluasi pada wong ibadah yang kaya niku bulan Rajab bulan go nandur ganjaran-ganjaran sing sae bulan Saban bulan go mupuk ganjaran kesaenan ngamal-ngamal soleh bulan Ramadan bulan go panen ganjaran saking Allah tapi bulan Syawal aja mung pangkutangan aja mung kendrangan drengkul trok tapi go ngapa bulan Syawal bulan go mikir ben ngesuk tanger insyaallah tambah apik ngamal ibadah marang Allah subhanahu mergane bulan Ramadan adalah bulan madrasah sekolahan yang bagaimana yang pelajarannya adalah tentang bagaimana kita wanahan nafsa anil hawa. Jangan sampai ketika kita di bulan Ramadan, bulan Syawal itu artinya peningkatan. Meningkat, meningkat apa nih? Bukan sekedar peningkatan berat badan tok. Mergane akeh di antara kita ketika bulan Ramadan, mergane puasa, mergane tirakat, mergane priatin, menjauhi makanan ketika siang geleme puasa. Ya Allah, bobote awak susut 5 kilo, mudun awake napa bobote. Tapi bareng ko bar satu Syawal bar salat Id langsung rang sekupat pitu. Ora yo mundak 15 kilo, mudun karo munggake munggae. Lah niki bulan ini monggo ibu ne ben tambah ginuk-ginuk kaya niku ben tambah nggih ben keton subur kata mame monggo. Tapi bulan Syawal bukan sekedar peningkatan berat badan semata, tapi lebih dari itu kita setelah mengevaluasi ketika bulan Ramadan dilakoni men Syawal lebih apik timbang Syawal Syawal sebelumnya. Allahumma aja nganti ketika bulan Ramadan sholat subuh, duhur, asar, maghrib, isya berjamaah. Mergane ake batire, mergane ake kancane, subuh berjamaah, tapi berbeda jamaah bubrah. Aja nganti ketika bulan Ramadan sing jenenge sodako, sing jenenge infak, sing jenenge nyahnyo, sing jenenge ngamal jariah lancar tapi berbeda sodako e bubar. Aja nganti ketika bulan Ramadan sing jenenge jere setane dibanda, setane dibelenggu, setane dipenjara tapi berbeda malah menungsane sing padha kesetanan. Dina wengi. Tapi bulan Ramadan kau peningkatan ku lo yakin ketika bulan Ramadan wong akeh batire puasa kabeh-kabeh puasa jamaah subuh wong bar caur imsak subuhan bareng wong padha tangi bar bareng subuhan ba bareng jamaah tapi per bulan Ramadan ilang jamaah ini ke sing ajangan ajangan ti pancen iki terkadang kulo ngibadah mempeng mergane ana batire mergane akeh kancane ya Allah lewi-lewi nek ana calon mantu matur karo calon mertua tak pak ana apa kula niki pengin daftar daftar apa dadi mantune jenengan lha kok mriwe ya pokoke kula seneng anake jenengan anak wadone prawane jenengan oke ora apa-apa ayuzawijahu idza adrak nikah na bocan nek bocan mujodo nek pancen jodone monggo silakan tapi kena dadi mantuku tapi tak tes tes apa pak tes ngopo pak ayo iki duran bareng jama bareng-bareng kok ngimami nyem bapak tak dadi makmum oke siap lah niki wong ta sing saya kaya niki nek anak nem ana wong liya nembung dadi mantu dites salate dadi ketika anake monggo diimami nang wong liya wis ngerti tata carane dadi imam akhire wong anak calon mertua lu digawe-gawe temenanan ya pak kita salat jama bareng-bareng wong anak calon mertua langsung dadi imam ya pak
adan Pak diperintah mertuane calone iki kono adan. Wis adan rampung, wis wong anak calon mertua digawe-gawe difase-fase. Nah wong anak calon mertua. Yo wis rampung, komat-komat wis langsung ngedemburi. Yo sawu sufu fakum fa inna tasbatu sufu minta mami sholat. Luruskan saf, luruskan saf padahal mau memang lorotok. Tapi wong anak calon mertua di fase-fase nah, wong anak calon mertua apa-apa digawe ap apik wo men lulus dadi calon mantu ya Allah. Wis Pak lurus, lurus, lurus wis. Lurus, lurus. Bon yo kita dari niat. Wong anak calon mertua di fase-fase nah. Us us us. Usolli, solli. Wong anak calon mertua usolli. Ya dari takbir digawe-gawe wong anak calon mertua Allahu akbar. Wong anak calon mertua wis rampung takbire dari macal fatihah di fase-fase no. Alhamdulillah rabbil alamin warahmanir rahim malikil yaum. Pol-pole di mantem-mantem nah wong anak calon mertua rampung fatihah kirim macal suratan pendek wong anak mertua nih ora terima sing pendek-pendek. Langsung dibaca amma yatasa'alun 'anil nabiyil 'azim alladzi hum bihi mukhtalifun. Justru perlu dibaca kabeh. Entong suratane genti tambah maniman keton apik nang ngarepe mertuane keton emping. Qulla ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadis dibaca kabeh. Untung hati saya mat-mat ning undang-undang dasar negara Republik Indonesia. Wong anak calon mertua digawe apik-apik. Lah kadang-kala kula jenengan ket kula lah kula niki mantep ngibadah ketika Ramadan wong akeh batire ana sing memperhatikan kadang-kala kula taat rambu-rambu lalu lintas nek ana pos polisi nek ana polisi nek ana sing ngawasi nek ana sing ngontrol tapi kadang-kala tanpa pengontrol kita melakukan segeleme dek. Dewek inilah sindiran buat kita, aja nganti kita puasa, aja nganti kita sholat, mergane ana sing batiri, mergane ana sing memperhatikan, tapi kita sedoyo ngibadah marang Allah, nggo ngapa? Kita sholat, mergane kita yang butuh. Makanya Luqmanul Hakim niku dikaro anak-anaknya, para putrane, ger, le, nek pansen kue butuh Allah, sholato. Tapi kira-kira ora butuh Allah, ora sholat, ora apa-apa. Dan ini ngendikane marang anak-anak next butuh karo Allah salato ibadah. Tapi nek ora butuh Allah orang ibadah ora apa-apa. Pertanyaannya, kapan kita tidak butuh Allah? Kapan kita ora butuh Gusti Allah? Sedangkan mripate yang deleng, mripate safa, mripate Allah. Irung oksigen bisa mlebu maring paru-paru mriki mergane apa? Merga kendhake Gusti Allah. Jantung kayak berdetak kegungan Allah bahkan nyawa kulon jeneng kape niki nyawa nih Gusti Allah. Dan ini pertanyaannya kapan kita tidak butuh Gusti Allah? Umpamane kulo mboten sholat Gusti Allah ya ora pensiun dadi pangeran ya ora pensiun ora. Ora rugi ora sing rugi malah kita sedaya sing adoh karo Gusti. Mulane gambarane Allah karo makhlukain ke kepriwe. Fadkuruni adkurukum waskuruli wala tangkurun. Ketika kita sedaya eling karo Allah, Allah tambah eling karo kita sedaya gambaran nenek kita sedaya eling Allah kaya niki. Ibune tindak mriki teng dalem biasane niku wonten pengilon. Cermin ya Bu ya. Ya kaca lah. Pengilon yang Banyumas Cilacap kan pengilon. Ya. Ngaca cermin, bercermin. Wah, ibune ngaca, anak pengilon dikaca. Gambarane Allah karo makhluke kepriwe? Ibune semakin ibune mendekat karo cermin, gambare tambah gede. Gimana Bang? Tambah jelas. Waduh, ya dandan lipene, apa nang lipstik. Kemudian niki alis ditengkar namaning men keton aduhai kadang kala oh ki gena semakin ibune mendekat karo cermin karo kaca gambare tambah gena tambah gede tapi ibune semakin menjauh dari cermin gambare tambah buram tambah cilik pada bae ketika kita sedaya berjalan menghampiri Allah Allah akan berlari kepada kita tapi ketika kita menjauh Allah akan lebih jauh kepada kita dadi Allah itu tergantung kita.
kita ndak sholat Allah ora rugi, tapi kita sing rugi mergane kita setiap nafas kita butuh karo Gusti Allah. Allahumma bulane kita sedaya barokah Syawalan, barokah ibadah sholat, barokah napa mawon ibadah niki adalah konjo kita sedaya syukur marang nikmate Allah Subhanahu sholli wa sallim daiman ala madza sholli wa sallim daiman ala madza wal ali wal ashabi mangkon wa hadza wal ali wal ashabi mangkon wa hadza mula ayo dulur padha ngudiya supaya urip tambah narima. Mula ayo dulur padha ngudiya ben supaya urip tansah narima kanthi rasa ikhlas ninggalke perkara kang dosa. Muga kanthi niku slamet dunya akhirat kita. Sholli wa sallim iman ala mada. Sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal asha. Muter mas oke oke beriki mas beriki beriki al asha iman kan. Samon para dulur padha sregep syukur insyaallah rezekine tambah sempulur. Lamun dulur padha sregep syukur insyaallah oh.
rasa duwe salah karo Allah, tambane gampang Gusti Allah Maha Pangapura. Ketika kita punya dosa, sekalipun menungsa niku krasa ya Allah dosa niku lah pirang-pirang, yakinlah ketika kita punya dosa besar sebesar apapun, ketika menungsa krasa dosane gede ngungkuli kapal, tapi yakinlah maghfirah Allah luas ngungkuli luasnya lautan. Ketika kita punya salah karo Allah, di ngapurani Allah Maha Pangapura. Tapi umpamane kita sedoyong ibadah mempeng lancar luar biasa, waduh nggo sujud luar biasa, lambe zikir ngasih jedir kaya ngapa. Tapi ketika kita punya salah nang alam dunia, salamatul insan bil lisan, selamat orane menungsa tergantung karo lesane. Selamat orang yang menungsa tergantung karo lesane. Hati-hati, tajamnya pedang, tajamnya pisau kena tangan akeh obate, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Ketika kita punya salah nang alam dunia, sing nyalai urung jaluk ngabur karo sing disalai, pada penang alam dunia urung rampung urusane nang alam dunia. Senajan mlebu surga, tapi nasing gandoli surga nih kau di surga nih mengko urusanmu nang alam dunia urung rampung lan iki barokai halal bihalal kon badang ngapuran ngapu ranan mulane pangapunten. Terkadang kita sedoyo sok kadang kalau ora kerasa salah ibune nek kondangan ipsi sing nang masyarakat mawon nek kondangan ibune dadi pangapunten wong wadon niku dosane rata-rata niku nang lambe. Gimana bang? Ya mergane ana teori nek wong wadon banyak bicara, mergane apa? Turunan ibu Hawa. Sing jeneng Hawa niku manga-manga. Hawa. Manga-manga. Lah nek bapak kan kalem. Mergane turunan siapa? Bapak Adam. Adam ke mingkem. Adam mingkem. Meneng, kalem. Apa meneng nek lambene kesumpel ludut. Kalem. Anem. Kalem wong bapak-bapak niku kalem, luar biasa. Contoh, sing simpel mawon bapak. Bapak niku simpel. Takoni nang tanggane, takon siji, jawabe siji. Bapak, Bang Tipak, warung tumbas napa? Rokok. Undangan apa ora? Mengko sore, karo sapa karo bojone. Wis, takon siji jawabe ya. Siji, simpel. Dari mana Pak Lurah? Dari balai desa. Napa sih ada rapat karo carike? Wong ge acara nopo kang sukae mbangun drenase. Wis, takon siji jawabane. Siji, apa takone? Ya kuwi jawabane niku bapak. Kalem, simpel, jelas, padat. Dan ini bune. Takon siji jawabannya pitulikur. Dan ini bedanya bapak karo ibu. Ini bapak kan kalem. Nopo dadi ini ku simpel. Takon siji jawabannya ya gue. Bang Tipak warung. Tumbas napa gula. Loh diperantas apa ibu nih. Gue ngapa gawe kopi wedang. Penak. Dados apa kebutuhannya ya gue. Tapi ini bune jajal. Takon siji jawabannya mundur-mundur. Ora percaya bok nek ibune mlamo-mlampan ndok-ndok kang warung takoni karo tanggane. Kah saking pundi ibu? Kang warung jalu sik apa larang ndok-ndok kabeh sik sembarane pasar bisik ndok kabeh jeneng gampang bawa. Ndok kabeh ya Allah, wingi nyong kondangan ben ngisi ora ketemu karo ora nyong ora jimbaban nyong ngisi banget wae solo. Tenan apa bisik ndok kabeh wae solo nggih. Takone kur kang ngendi jawabane tekan ana brambang bawang kutang gitu kok bawa. Ip barokah dadi ibu. Ibu mulane rata-rata pangapunten rata-rata ibu dosane niku teng ya mung dheweke ki ngono. Iya. Tapi bapak ya jale-hale, bapak ya duwe dosa. Senajan kalem dosane wong lanang rata-rata nang mripat. Waduh. Nek ibune teh ya apa-apa dikomen, apa-apa diomong, iya. Tapi bapak kan ketone kalem tapi mripat. Ya. Ripate godang ngelak kalem kayak ya Allah karo ayu nih ripate bongnya wis lewat ya diomong maning wah bohongnya misalnya kayak gue jadi rata-rata wong wadon niku manggoni dosa rata-rata teng lambe wong lanang niku rata-rata teng rip termasuk sing ngomong iya wong beda-beda lanang ya iya
Mulane napa pangapunten rata-rata dosane wong wadon niku pangapunten rata-rata ning mbut ora kabeh rata-rata niku teng lambe. Mulane barokah halal lebih halal walaupun kita kaya ngapa kaya paling bagus warga tapi nang alam dunya esiana wong sing kerasa disalahi kita urung ngapura tetep urung ditambah karo Gusti Allah. Lan iki sing arane kudu lulus habluminallah karo Allah minanas karo pada-pada menungsa mereka nek kita hidup adalah napa ukhuwah basyariah pada-pada urip nang alam dunya kon pada gedek narasa kasih sayang tali silatur niki kadang ngelibune kondangan ya ngrasani bae masalo jan gane pacitanku garingan sri pengelanding ping tai kucing ngrasani pacitane dan niki mulane nopo kadang kala lidah kadang kala ora sadar ngucap tembung mulane kula matur salamatul insan bil lisan selamat orang yang menungsa niku tergantung karo lesane lan iki barokah halal lebih halal kon padha ngapuran-ngapuranan tali silaturahmi digandengaken dipererat niki mugi-mugi dadi wasilah lantaran kabeh urusan teng alam dunya habluminallah terselesaikan lulus habluminanas pada-pada menungsa terselesaikan lulus dadi wong sing temenan wong sing takwa nang dalane Allah wong sing bener-bener kaya uler ketika dadi kupu-kupu melewati fase-fase entung fase-fase kemombong kupu-kupu wong sing menang dunia akhirat fa innal jannata hiyal ma'wa napa ganjarane swarga sing utama kanggo masyarakat Pemalang masyarakat Radu Donggal kejene mriki Allahumma terutama anak-anak kita, adik-adik kita, lu titang leti kali lare-lare, Gus nopo, lu ajeng matur, ya kepriwe, lu niki kepengin sukses uripe, kabeh bocah kepengin mulia sukses, nggih, saran jenengan pripun langkah pertama apa kudu kepriwe napa ndonga wiridan sing 3000 apa 4000 ping sedinane. Ora perlu kaya kue-kue mengkorusan sing pertama nduk, ngger, le, sing pertama jaluk kentong restune wong tua. Wong tuwa sana tesi Gus jalukan restune. Lah kok sih kula sampun sedo parani kuburane, dongakna beduli sukete rumanti kuburane, kirim malafat yang wong tuwa sing sampun sedha. Kenapa? Salah satu hadiah terbesar wong tua dunia akhirat nopo adalah anak-anak yang soleh dan solihah sing kepriwe gelem dongakna wong tua ketika nang kuburan. Lah niku kula matur pengen sukses dadi bocah penak. Cara pertama nopo jalukan restune wong tua karena tidak ada anak yang sukses tidak ada anak yang mulia bahagia tanpa restune wong tua terutama restu doane dari seorang ibu. Ibu kue artine nopo petarangane bocah panembahane bocah sukses sakayang apa asale kang wetenge ibu. Sangang wulan dikandut ngayar ngendi-ngendi digawa maring pasar digawa maring ya oh ngene wetenge digeletakne lemari kan ora ngendi-ngendi digawa priatin ibune tirakat ibune priatin mulane kula matur tidak ada anak yang sukses tanpa doa restune seorang ibu. Anak pengen mulia gampang pertama kepriwe parane wong tuane senengna bahagia ngatur di karepane bekti wong tua adalah jalur terhebat mesti caspleng doa ibu kepada anaknya pada bae dongane Kanjeng Nabi maring umat mesti dijabah karo Gusti ngendi ana anak wani karo wong tuwa yen ngendi ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali karo wong tuwa ana restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe ganjarane suwarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe ganjarane sebagai anak mewakilan anak wonten kejene mriki tidak ada anak mulia tanpa restune wong tua pertama adalah nyunaken ngapura karo wong tua insyaallah barokah restune wong tua anak-anak di kejene mriki anak-anak yang hebat berkualitas terengginas Allahumma
soleh dan soliha. Lagu ini monggo kagem anak-anak kita di sini Tuhan Bungkal Barakallah. Bagusi bektine wong tua saklo, insya Allah berkah makmur rezeki menyang amin. Aduh mertua ngapuran nengku sing ono salah lan luputku tak rumangsani mantu tu song nanti sakit ini
sukune wong tuwa anak kanggo suksikane ganjarane. Begitu pentingnya anak-anak yang sholis dan sholihah, karena salah satu deposito tabungan wong tua dunia takkan akhirat takkan ngalam kubure wong tua, tidak lepas dari doa anak yang sholih dan sholihah. Bulan anak-anak sihir kaya nih wong mati bakal pedot amale ketung perkarane amal jaria marang sopo wae seneng sodako ikhlas atine kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang larat Allah demen marang wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak soleh kang ngerti tatanan gelem dongakno sarono iman nganti wong tua tekan kuburan. Benek sire ibu-ibu ngerprawani beda maning. Iya. Nandur bawang, nandur merica wis kadung sayang mung dianggep kancang sayur asem ayam bakar lambene mesem atine ambyar. Prawane bujange beda man, satu tambah satu sama dengan dua ora wani metu merga corona tuku dawet nanging sor uwit sirae mumet ora tuwe banter temen tadi wong mati bakal pedot amale kejabat telu perkarane amal jariah marang sapa bae sedekah kudu ikhlas atine kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang larat Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan, tinggalan apa? Anak soleh kang ngerti tatanan aturan gelem dongakno sarono iman nganti wong tua tekan kuburan. Dalile apa? Idza mata banu adam in kota amaluhu illa min thalathin sodakotin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi awwalatin salihin yad'ula. Ketika anak Adam, kita sedaya anak turunan Nabi Adam mati sedo wafat ketika ulin mati kape pedot ngamalek mergane wong mati wis ora tayang salat, ora tayang zakat, ora tayang haji, ora tayang ngamal-ngamal bagus, ora tayang mergane wis pedot kabeh urusan nang alam dunya. Tapi wong sing mati niki esyoli ganjaran sekang telung dalan tembunge illa min thalathin kejaba sing telung perkarane senajan wong wis mati wis sedo tapi nang alam dunya esyana tinggalan sing telung perkara wong sing sedo nang alam kubur niki esyoli kiriman pulsa. Apa kue pulsa? Kiriman ganjaran sekang alam dunya barokai sing telung perkara. Apa baik? Siji sodako tin jariah yang kue sodako jariah. Jariah sekang tembung jari artine tangga teparo. Maknanya apa? Ngamal kesainan, ngamal apik sing kena dirasakna tangga teparo maslahati manfaati umat manfaati wong kadap noparane nyawa bi wong pirang bi pirang memberi manfaat wong pirang bi pirang. Contoh misale nang mriki ana wong bangun rehab musala rehab madrasah rehab dalan
ngecor swadaya dalan setapak dicor di paving utawane. Ibune titip takon karo panitiane, Pak. Apa? Lagi bangun apa? Lagi rehab musola. Nyong tak titip ya. Titip apa material? Nggih, Pak. Kira-kira butuh semen pirang sak? Ya kira-kira ya 50 sak. Ibu nar bantu pira? Ya 5 kilo. Loh, yang penting semangatnya, yang penting proses kita, semangat kita wong rewangi ya sesuai kemampuan. Ora kena dipasak, nang boten satu ora kena dipaksa, ora bisa sesuai kemampuan kita. 5 kilo templek nang masjid, templek nang musala, utawane dalane dicor, dibangun dalane. Swadaya masyarakat melu urun, sing tenaga tenagane, sing pikiran pikirane, sing biaya ya karo biayane, karena masing-masing punya kelebihan masing-masing. Ibune nyumbang 5 kilo. 5 kilo apa? Semen. Ya, ibune nyumbang. Selama dalan sing dicor miki barokai 5 kilo semen, utawane barokai 5 kilo semen, tamlang nanang musola lagi terhap. Selama ibune niki sing nang alam dunia esi tinggo wong akeh, manfaati wong pirang-pirang, maslahati umat kata, sing nyumbang wis mboten wonten wis seda, tapi tinggalane nang alam dunia esi, wong sing seda niki esoli kiriman pulsa sekang alam dunia, barokai semen 5 kilo, ning aja ditiru 5 kilo trok. Ya 5 sak orang-orangnya lah. Nopo-nopo sing tenaga-tenagane, sing biaya karo biaya, ya ne mergane nyumbang ya sesuai kemampuan masing-masing. Selama niki tinggal nang alam dunia wujude benda sing dinggo wong akeh. Apa mending dalan bu luar biasa barokahe nyumbang rewangi bangun dalan bukak dalan. Mulane kula ngaos teng daerah Jawa Timur mriko, kula tangleti. Pak jenengan biasa sugih kaya mblegedu luar biasa niki. Amalannya apa, kerjanya apa sih mas? Anu pak, anu Gus, jane nyong ya kerjane biasa baik, biasa mesti orang ngoyo, orang memburu-buru mboten. Lah pripun ning kula seneng satu amal Gus. Amal nopo pak? Nek ana wong bangun gili, bangun dalan, kula melu nunut. Melu nyumbang. Mergane apa? Bukak dalan go wong akeh padha bae dibukakna rezekine karo Gusti. Tapi bahaya maning nek ana wong nutup gili, kuwi sing lebih bahaya. Nek ana wong nutup gili, mau ning go liwati wong akeh giline ditutup, hati-hati. Ditutup rezeki. Rezeki ora kemudu duit. Nyawa rezekine Gusti Allah, pikiran rezekine Gusti Allah bakal ditutup nang Gusti. Lha niki, mulane nek pangapunten kula tangleti Gus, tanggane kula wonten sing ninger kiblate ilang pikire gara-gara nutup gili. Misale niki temenan niku wonten cerita ngoten. Tambani nopo? Wong sing nutup gili kon buka dalan liya. Obate kuwi tok. Dokter ya rawani ngobati, ora tayeng. Kene ya urung mesti, mergane niki carane kur napa? Kur kudu gelem bukak dalan liya. Mergane wis wani nutup dalan A, kudu wani bukak dalan B. Syukur-syukur sing A ditutup niki dibuka maning. Mulane niki nang dokter tidak ada rumus seperti ini, tidak ada di medis pun ora tayeng macam penyakitnya wong sing nutup dalan. Mulane niki barokah bukak dalan niki luar biasa niki amalane senengne niki nek ana wong bangun dalan. Melu swadaya urun iki mergane pada pembukak dalane nggo wong akeh manfaati wong akeh bakal dibukakna rezekine nang Gusti Allah. Lan iki amalan nopo seneng rewangi mbukak dalan nggo wong kathah dimanfaatna wong kathah maslahati umat kathah dilewati kangge kemaslahatan wong pirang-pirang amal jariah. Yang kedua, ilmu kan manfaat. Contohnya apa? Kula belajar tak kejene mriki misal kula belajar carane nandur pisang, ya apa ya, gedang, ya ibu ya, nandur gedang misalnya, gedangnya urawan sih ya, butin, ya wes, cara, ya butin kan ibu bok, ya, butin, cara ini nandur butin, kuliah belajar tentang beri cara ini nandur butin singapik, artinya apa, nandur ya kudu anak ilmu ne ora sembarangan nandur. Kula belajar tentang mriki, carane belajar karo pak petani mriki. Pak kula marai nggih, mangkacer mari petani tarai gawe pupuk sing apik, nandure kepriwe carane. Ilmune kula dapat. Sampai ilmune kula dapat, kula betuang sulteng maos tengarang rena. Kula buka pertanian. Buka ladang tanduri butin, tanduri apa sing ora ngene. Tanggane tok tanduri kabeh. Misale. Ya saleh ora ditanduri tok tanduri dadah. Wes tok tanduri dadi petani sukses. Nganti niku kula duwe murid misale, katakan murid mawon. Murid tak belajari, Mas belajari del sampai dari barokah ilmu sing kula dapat dadi petani budin sukses,
anak turunan teh yang madang, teh yang maem, teh yang sekolah barokah sekang ilmu nandur butin niki manfaati wong kata ilmu nih terus berkembang wong sing ngajari kulo nandur butin niki esi oli kiriman ganjaran barokah apa? Barokah ilmu nih tinggo wong akeh maslahati wong kata manfaati wong birang-birang bermanfaat tekan anak turunan senajan sing marai bisa tidak mulane aja pelit-pelit perkara ilmu. Nomor telu, awaladin salihin yad'ula, anak-anak sing soleh-solehah, sing kepriwe, sing gelem dongakna ketika wong datang kuburan. Ya Allah, bar sholate bocah, bar maghrib ngisane bocah, syukur-syukur bar subuhane bocah, saben malam Jumat nyekel Quran. Ya Allah, kula kirim Al-Fatihah, kula kirim Yasin, ganjarane gowong ta sing sampun sedaya diwaca 7 ayat 83 ayat kulhu 4 ayat diwaca dikirim nang gowong ta sing seda kayang apa bejane wong ta nang alam kubur ketika wuro nang anake nang alam dunya anak-anak sing soleh salihah kaya adik-adik kita anak-anak kita wonten ing kajene mriki Allahumma ya Rabbal Kaniki. Belane nek anak-anak soleh niku kaya wayang Pendhawa nggih Pak. Wayang Pendhawa kalem, raine kalem, raine ireng nek nonton wayang babak wayang Pendhawa niku kalem kabeh. Puntadewa kalem, Janaka kalem, Arjuna ya Janaka, Werkudara ya kalem. Senajan ana siji wayang sing ora tayang basak, Werkudara ora tayang basak tapi kalem. Janaka apik. Nek Janaka teng kejene mriki luar biasa, bahasane ya apik, tutur tembung tata bicaranya ya runtut. Orang tua ngajeni Arjuna dinten nang biyunge Arjuna ya Janaka kula putrane ibu kula wonten adawu sabdo pangandika Kanjeng Ibu kula ingkang putra pun Arjuna nyadong dawu teyeng basa basane apik runtut tata krama jos tapi umpamane Mas anakku kaya Werkudara kepriwe ora teyeng basa tapi ora basane Werkudara ada yang kita contoh ora basane Werkudara tetap ngajeni karo wong tua dengan cara apa? Satu, orang gentak wong tua, orang matur kasar karo wong tua. Nomor telu, nada bicaranya orang ngungkuli nidak nada bicaranya orang tua walaupun ora basa. Werkudara dicontohkan ora tayang basa tapi lesane apik tetap ndingluk ngajeni wong tua senajan ora tayang basa tapi ada sisi positif nilai plus yang dapat kita ambil. Ratasena ya Werkudara putrane ibu wong kang sentosa budine. Ratasena ora menrang kelek. Tidur ya kaya nyong ya. Ya, Ratasena. Gerem Werkudara gede dhuwur ndingluk. Kanjeng ibu ya aku Werkudara ya Pratasena ya Senotano ya Pandhu putra ya Jagal Bilawa ya Putra Ujagiri Kanjeng ibu bah sing gedhe pangapurane kelawan aku wong anom ora bisa tata basa ora iso nyembah gedhe ngapurane kelawan anakmu lanang Werkudara ya Pratasena Kanjeng ibu bah walaupun orang tayang bahasa ngajeni karo wong tua nada bicaranya diatur tata kramnya subasitane walaupun orang tayang bahasa jos Werkudara tapi Werkudara adalah ciri-ciri wong sing solih solihah nopo karsurane kalem lembangkan wajhun malihun wajahnya berseri-seri mergani sering diambak karo banyu wudu dingluk melambangkan seneng sujud nyembah karo Gusti Allah tangane amoh ora diumpet nah tangannya amoh maksudnya apa? Seneng sodako, seneng nyahnyo bahasa Cina ini sangcung bahasa Cina ini sangcung yeah. Tapi dibalik ketika wayang niku digambarkan sebelah kiri warang wayang rene abang-abang Baladewa misalnya Baladewa atau Kang Banyu Wudu gentakan digambarkan Ashabu Simal golongan kiri atau Kang Banyu Wudu atau Kang Musola Masjid atau Kang tempat sholat atau Kang tempat sujud Masjid atau Kang Sajadah atau Kang Wong-wong sing soleh-soleha lisannya sekelumnya dewek orang ngerti salamatul insan bil lisan lematur seucap seucap tanpa dipikir atine wong liya gentak ngomongnya kasar Baladewa rene abang galak getap diundang nang adene kresna-kresna mending kalem ya jagat dewa banoro ya jagat pramudita koko prabu bolo dewa kalah koro menreng kele ya jagat dewa banoro ya jagat pramudita wilah dalah bala dewa ya jadi nyuarakna wayang tergantung rene wayang wayangnya galak suaranya galak
dasamu kok. Iyalah dalah. Iya jagat Dewa Wanara ya jagat Prabu Tito. Oh Kumbakarna, Yai Kumbakarna. Awake gedhe dhuwur, Gandarwa buta sorane gedhe. Iyalah dalah. Iyalah. Oh. Bujling bujling para toko glabli selaknat lagune. Iya. Nembe suara tok wis kaget orang. Wah, dan iki barokahe ngerti wayang, barokahe kita sedaya membaca sebagai iktibar pelajaran kita. Ibrah, kita mengambil pelajaran kita sedaya dari para wali-wali kita dahulu ana sing takon Gus ya. Niku jenengan karo jawane Jawa dan niku nek secara sanad keilmuan pripun Gus? Men ngerti sumbernya langsung, men ngerti urutannya kita jelaskan men tambah mantep karo budaya awake dewek. Dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan putra estri namanya Sayyidatina Fatimatuz Zahra dinikah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu putra punya putra namanya siapa? Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, putune Kanjeng Nabi, putune jenenge yang namanya Husain punya anak namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Ja'far Sadiq, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khaliq Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Sayyid Alawi Ammil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir masuk tanah Jawa namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir terkenal karo ilate wong Jawa terkenal le Syekh Jumadil Kubro Trawulan Troloyo Mojokerto makame Jumadil Kubro nang tanah Jawa punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi terkenal wong Jawa namanya Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya putra Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Bonang punya katangor terus dulur tua, dulur namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid namanya Raden Mas Zaid Sunan Kalijogo. Kalijogo punya murid namanya Ki Ageng Pemanahan Ki Gede Mataram. Ki Gede Mataram punya anak namanya Danang Sutawijaya terkenal le Panembahan Senopati Raja pertama Mataram Islam. Mataram Islam sekarang terpecah jadi dua gara-gara perjanjian Giyante oleh Belanda. Dadi loro Mataram nopo? Yogyakarta karo Solo, Surakarta. Yogyakarta Hamengkubono Pakualaman, Surakarta Mangkunegaran Kasunanan sekarang. Danang Sutawijaya Panembahan Senopati punya putra namanya Hadi Prabu Hanyokrawati, punya putra Sultan Agung Hanyokrakusumo, punya putra Amangkurat 1, punya putra Sri Susuhunan Pakubono 1, punya putra Amangkurat 4. Amangkurat 4 punya putra namanya Hamengkubono 1, Raja Pertama Sultanan Yogyakarta HB1. HB1 punya putra HB2. HB2 punya putra HB3, nikah karo Garselir namanya Dewi Mangkorowati. Pernikahan itu punya putra seorang anak yang lahir pada tanggal 11 November 1875. Anaknya itu diberi nama Raden Mustohar, bareng gede dijenengi Raden Mas Antawiryo, bareng gede dijenengi Pangeran Diponegoro. Wong Jawa aja ilang jawane. Nek durut luar biasa. Tekondur, Majapahit, Singosari, Kertanegara, Jayakatwang, niku sedaya kabeh niku wong Jawa aja ilang jawane. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ta'imatan bidawami mulkin lahi sing
pirawabi. Tata cara, niki pangapunten. Tata cara lare-lare ingkang solih-solihah tidak lepas dari peran orang tua. Ketika orang tua pengin para putra ingkang solih-solihah, carane telu aja ditinggal. Sing pertama, wong tua maring bocah, bocahe dibiayani dohir lahiriah. Yang kedua, bocah diopeni akhlake, budi pekertine, unggah-ungguh tata kramane. Yang ketiga, sing ora kalah penting karo batine, wong tua maring bocah, bocahe dipriyatini. Bocah dibiayani sekolah, mondok, MI, madrasah, butuh ragat. Cara wong Jawa jerbasuk imawa, beya, butuh ragat, biaya. Yang kedua, diopeni akhlake, dirumati budi pekertine, subasita unggah-ungguh tata kramane. Abil aus nang wong tuane sakloron. Ya. Nomor telu, secara batin yang main mantep matang lere batine, wong tua maring bocah, bocahe dipriyatini. Tidak ada anak yang sukses tanpa riyadhah, tanpa priyatine, tirakate wong tua, terutama ibu maring anak. Contoh, wong desa, wong gunung, matur karo kiyaine. Kiyaine? Apa? Dan ini wong bodoh, dan ini wong orang duwe kiyaine. Lah terus kepriwe? Ningkula niki kepengin kula duwe anak sing bocah sing apa-apa teyeng, bocah sing apa-apa bisa, bocah sing apa-apa teyeng, apa-apa duwe beda kaya kula kiyane sing bodho cukup kula, sing ora duwe kula, anake kula dadi bocah sing apa-apa bisa, apa-apa teyeng, apa-apa duwe. Kabeh wong tuwa kepengin kaya niku, nggih napa nggih? Terus nopo? Ya wis ditirakati, wong tua ibu ndonga maring anak cespleng kaya jalan tol tanpa hambatan. Terus nopo? Ketika niki namine pun nyisukira, nyisukira ndonga karo Allah, ya Allah karo petang idul sulus, ya lo ya lo ya lo ya lo. Ya wong wong kuna, ya lo ya lo ya lo ya lo. Kulak penak bocah sing apa bisa apa? Ma bisa apa tayang apa apa? Aja kaya ibune ya, ibune wong bodoh tapi kok muga-muga dadi bocah sing apa tayang, apa apa bisa, apa apa kesempatan ya. Ya gue. Allah ngijabe senajan mung ya lo ya lo ya lo tok tapi tekad de wong tuang nggo mriyatini bocah. Mulane nopo? Yang penting perjuangane, perkara hasil urusane Allah. Yang penting kita ikhtiar. Yang penting kita niku pasrah tawakal karo takdire Gusti Allah, tapi tawakale kita sedoyo dibarengi usaha karo donga. Doa tanpa usaha ya tiada guna. Usaha tanpa doa ya pada pe sombong, pada pe bokongi Gusti Allah, ora butuh karo Gusti Allah. Mulane loro kutub jalan, usahane kudu secara zahire, batine kudu disambung karo ndonga. Insyaallah ya Allah, lare sing saleh apa-apa tayang, apa bener apa pinter, dari perut seorang wanita, wong desa, wong gunung, wong dusun, wong ora duwe jebrol barokah priyatine wong tua, lahir seorang anak lanang ganteng putih dijenengi sapa? Soeharto, dadi presiden 30 tahun. Barokah wong tua ndonga maring anak, tidak ada anak yang sukses tanpa restune ibu, terutama ibu luar biasa. Maning bapake iri, aja ibune baik, bapake oke. Ya menimbang bu, imbang-imbang. Bapak, zaman keraton, Pak, zaman keraton Islam, niku ada seorang anak mas pangeran. Anak mas niki putrane ratu, matur karo ramane Pak, apa? Belum mau dadi ratu, mau ngenteni bapak, turun tahta aku mau. Arep ngapain aku dadi ratu? Aku mau dadi ratu, nyong kepengen metukang negara, metukang keraton, arep nuruna keturunan sing alim. Sing dadi ulama, umpamane anak-anakku besok ana sing dadi ratu, ana sing dadi raja, ana sing dadi presiden, ana sing dadi pemimpin, serta anak-anakku dari golongan orang-orang sing duwe ilmu, berarti ulama. Napa pemimpin sing duwe ilmu, presiden sing dadi ulama. Akhirnya metu kang negara. Nak, kena metu. Ripun sih Pak, tapi aku njaluk kudangan, aku njaluk srana. Apa Pak? Ngarep keraton, sanding alun-alun ana wit wringin. Nek pansen kowe engko lulus metukang negara, syaratnya apa? Panahan godhong satu. Siji godhong kudu bolong tanpa pinggir sobek. Jadi kudu titis mana satu godhong tanpa pinggir sobek. Akhirnya dicukut panahnya, dilempar nopo? Panah busur panah lepaskan, del. Kena godhong satu, bolong pinggirnya ora sobek. Ternyata bareng diteliti godhong sowit bolong kabeh. Bolong kabeh. Akhirnya ini kumpet tukang negara melampau. Wis ngana metu, berarti wis lulus, berarti anakku yo, wis berarti bisa berjuang di luar keraton. Wis ngana, wis ngono, nopo?
jajah desa Milangguri mana? Itu kang negara untuk medal saking keraton mandek teng daerah Pagutan Mediun tirakat selama 7 tahun. Pitung tahun tirakat priatin riyadhah perkara Allah taqarrub ilallah mendekatkan diri pada Allah tanggal 27 wulane wulan Ramadan tahun terakhir tahun ke-7 sumure muncrat banyu dhuwure 7 meter. Jere niki Raden Bagus Harun niki putrane ratu niki Bagus Harun matur teng Allah, ya Allah napa niki sing aranane Lailatul Qadar napa niki kula mendapatkan ganjaran 1000 bulan. Desane seperane dijenengi Desa 1000 bulan, sumure sing go priatin tirakat dijenengi sumur 1000 bulan, tilasane dijenengi sumur 1000 bulan. Akhire Allah ngijabahi mergane kun fayakun, sapa temen bakal tineman bakal kedaden, nopo diparingi anak wadon naminipun Nyi Ageng Alap-alap. Wong wadon galak, pinter, sing mlaku sak nduring godhong-godhong mlaku. Saking senenge riyadha pria priatin. Langgas sing wani bojo, langgas sing wani ngarah, wong wadon galak sapa sing wani ngarah. Iya, akhirnya dateng sinten teng Raden Santri. Pernikahan itu punya putra namanya Mbah Makhdum. Mbah Makhdum punya putra namanya Mbah Maklum, punya putra Mbah Tamsir Anom, punya putra Mbah Kolyubi, punya putra Mbah Ilyas. Mbah Ilyas punya anak wadon namine pun Bunyai Nafiqah. Nuruni Nyageng Alpalap mbiyen Mbah Buyute. Langgas sing wani garwa. Dasare wong wadon pinter, wong wadon hebat, tegas, luar biasa. Akhire digarwa kali sinten? Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, punya putra Mbah Wahid Hasyim nikah kali sinten? Bunyai Solihah binti Bizri Zamzuri, punya putra Mbah Abdurrahman wa itu tawa Mbah Gus Dur kelakon duwe turunan sing alim sing dadi ratu ora ketang mung 2 tahun. Mbah Gus Dur. Artinya apa? Nek wong tua mriteni bocah tidak ada rugine, ora nana rugine. Priyatine wong tua maring anak umpamane kok priyatine ora tiba anak mengko tiba putu. Ora tiba putu, tiba ngisore maning tiba nopo? Buyut. Ora buyut tiba canggah. Ora tiba canggah tiba wareng. Ora tiba wareng tiba udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol getebok bosok. Anak bapak napa? Bapak, anak, putu, buyut, canggah, wareng, degudrek, gantung siwur, tarangan bodol, getebok, bosok. Niki sing gawe Sunan Derajat. Niki dadi ana buyut canggah niku sing gawe Sunan Derajat. Saya Syarifuddin itu dijelaskan ketika Sunan Kalijogo nyekel wayang, wayang dicekel. Wayangku iki, wayang innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane nang gulune wayang ana coretan telu. Gulune wayang ada coretan telu, nek jenengan perhatikan lebih dekat dengan wayang gulune kudu ana coretan telu, ceret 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 lambangan niki wayang mati, wayang menungso kang Allah, dari Allah urip nang alam dunya nggo Allah, besok mati balike maring Gusti Allah. Nek wong Jawa kan bingung innalillahi siapa, akhirnya digawe cara Jawa. Sunan Derajat ngendika di Mas Sunan Kalijogo, nek wong Jawa kalimat tembung innalillahi kurang paham, mulane tembung innalillahi digawe bahasa Jawa. Nopo? Aja lali sangkan paraning dumadi, uripmu saka ngendi, arep nggo ngapa, balike kudu maring ngendi. Dadi mangkat bali kudu selamat nang dalane Gusti Allah. Mulane men selamat dalan Gusti Allah kon kudu ta yang maca urip gawe lagu jenenge maca pat. Men urip selamat nang alam dunya kudu ta yang maca barang papat. Mergane apa? Maca pat kuwi artine maca barang papat, kudu maca papat-papat. Maca barang papat mergane apa? Ketika ibune hamil 4 bulan, fan fufuru ditiupkan nyawa ke dalam jabang bayi niki sing ngancani nyawa anak papat. Mulane cara wong Jawa dulur papat kelima pancer, mergane ketika nyawa mudun dikancani kanca papat, sebelah tangan loro, sebelah kiri loro, sebelah tangan namini pun malaikat hafadha sing tugas ngecek barang apik, sebelah kiri namini pun sinten jin korin sing napa njlomporna barang sing boten apik. Dadi menung seneng alam dunya, ketika seneng alam dunya ada 2 pilihan, beja silaka, bener luput dan sebagainya. Ada 2 pilihan kudu ta yang milih. Ulane nang alam dunya hidup pilihan kudu ta yang milih. Nek salah pilihane bahaya. Ulane men kudu bisa maca sing apik, kudu gawe nang lagu maca pat. Lagu pertama Mas Kumambang, nyawa kemambang. Mijil lair, kinanti ketika anak kecil. Dikudu duwe agama. Sinom ketika bosa remaja. Terus napa bar sinom? Kudu sinom terus Asmarandana, jatuh cinta, ta ikut sing rasa coklat. Konang cinta,
Cinta wajar. Nomor 6, gambuh. Sumbu lanang waton bangun rumah tangga nikah. Bar gambuh, dandang gula, dandang kue pahit, gula kue legi. Setelah nikah, benar-benar merasakan manis banyak kehidupan. Nek nyong bujang kan urung ngerti rasane manis ini dia bu ya. Urung ngerti rasane nyong ini bocah kepriwe, urung ngerti rasane beras entong kepriwe kan urung ngerti gula, masih bujang. Iya, dadi urung dadi nyong derajate sinang antara kinandi karo Asmarandana, Pak. Ya, Asmarandana ya urung full. Kinandine ya urung full, asin nang tengah-tengah antar kinandi kos moron, dono. Nek Mbah Kakung sampun kelampai, Mas Kumambang nyawa wis di sana, miji lahir wis, kinandi bocah wis, asmoron dono wis cinta wis, nikah wis, gambu sih, ya asmoron dono, terus gambu, dandang gula, perjuangan yang alam dunia. Berdandang gula nopo, ya kue durma, mendarmakan harta benda ilmu, khairunas anfa'uhum, linas, berdurma nganti-anti, nek menungsa orang manfaat di bahaya, mergani menungsa bakal dadi pangkur, mungkur kang alam dunia, sing mone bujang, untune kan anggo nyokot, watu, watu ini pecah, barang tu anggo nyokot, apa untune copot. Mungkur sekang alam, dunia wis dile tanda-tanda rambut putih, untu wis ompong, kuping wis mulai budek, pripat wis melamur. Niku tanda-tanda. Siapa yang kami panjangkan umurnya akan kami kurangi kenikmatannya. Bentuk kejadian titiku rangi. Mulane bayi kuwi dilambangna bayi lemes, remaja mulai kuat, dewasa kuat, barang tua lemes maning. Kuwi urutan menungsa, lemes, manten kuat, kuat, lebur kuat, lemes maning. Ya Bu ya. Bar lemes kuat terus lemes maning nggih Bu ya. Ya. Loh, genemuk nggih lemes disit, ngok kuat, lemes maning. Bu kaya niku? Iya. Iya menungsa kaya niku maune bayi ora teh ngapa-apa, adus diadusi, cewek dicewoki, maem ditulangi, barang wis remaja teh madang dewek kuat, wis tua ya lemes maning. Yo urutane menungsa, lemes, manten kuat, kuat, labu ora kuat, lemes maning. Loyo maning. Apa sih? Ya, lemes maning. Ya menungsa. Pangkur lemes maning. Wis pangkur ngati-ati menungsa bakal pangkur mungkur kang alam dunia berbalik ke arah ke alam dunia kudu fa'firu ilallah kembali ke dalane Gusti Allah. Mumpung urung kesul tembung sembelit napa lagu selanjutnya setelah durma kemudian pangkur terakhir lagu ini adalah megat ruh, megat kue copot, ruh kue nyawa. Copot nyawa kang raga mati, bar mati lagune pocung dipocong buntel mori, lagune turi-turi putih, lanjutane seluku-seluku batok. Seluku-seluku batok, mlebu nang lawang ciut, mulane wong tuang nek wis mati, pangapun dan nek menungsa wis mati, diarani mlebu lawang ciut, disingkat buyut. Mulane nek wong wis diarani buyut, siap-siap mlebu lawang. Loh nggih buyut niku asline kon pada siap-siap mlebu lawang ciut ngati-ati nek nang alam dunya ora tau ngaji atau kang banyu wudu atau kang papan sujud sajadah atau kang tempat sujud masjid ngati-ati ketika mlebu lawang ciut ditakoni marabbuka ha manrabbuka ha bingung akhirnya plangeplongo akhirnya dicanggah nang malaikat wedi deleng akhirat dadi wareng ulane jago sing wedi diarani jago wareng. Barang tadi waring lebung nama neraka diudek-udek-udek digantung kaya sepuluh duduk kemdel madil kaya terang dodol ajur mumur kaya gedebok bosok melani disingkat nang cara sunan derajat nopo buyut canggah wareng udek-udek gantung sepuluh tarangan bodol gedebok bosok ketembung go pengeling-eling tadi cara dakwa sunan kali joko para wali rini ku adalah tiga perkara tembang, tembung, lambang. Tembangnya seluku-seluku batok, turi-turi putih, ilir-ilir. Mulanya sholat kuwi digambarna blimbing. Blimbing disigar blingire ana lima. Melambangkan sholat sing limang, waktu. Dadi ora kena dirubah, penek no pelem kuwi, ora bisa. Kudu penek no blimbing, kuwi melambangkan sholat sing limang, waktu. Yo niku, wis, lagune. Terus tembunge wau, ana tembung sal, sopo salah bakale, sele. Sopo nandur bakale, ya panen ngundro mbu nek nebas. Ya nebas kan tuku ya ora remawi nandur nebas. Heeh niki. Iki sedaya kabeh-kabeh niku mengko teges mengko berarti mengko arti terakhir lambang, lambange wayang tumpeng kepungan. Kabeh-kabeh wonten lambange mugi-mugi niki dadi wasil kita sedaya kanthi maca karo
adat kita wong Jawa aja ilang jawane kudu mantep karo islame diwaca karo bahasa arabe kita cinta arab mergane Rasulullah piantun arab. Kalau bukan karena Muhammad orang Arab, kita tidak akan mengikuti Arab. Tapi karena Rasulullah orang Arab, kita cinta Arab, Quran, bahasa Arab, hadis, apa? Kitab-kitab meniku pakai bahasa, rata-rata pakai bahasa Arab. Kita cinta Arab. Mereka apa? Kita andere Kanjeng Nabi, cinta kita marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بن ngajine tambah sempurna aturan Mas Panitia. Kersanipun Romo Kiai pinarak pepanggungan kula nyuwun barokah ilmunipun. Katuran saking MC sinten bareng Romo Kiai ingkang nyuwun berkah doanipun. Kula royo-royo tebi saking Karang Rena ugi ngala barokah nggih nggih. Romo Kiai bareng pinarak pepanggungan pangapunten sanget Romo Kiai mboten kula napa perintah mboten ing saestu kula nyuwun berkah doanipun. Katuran Romo Kiai bareng pinarak pepanggungan kula nyuwun wekdalipun, kula nyuwun berkah pandonganipun. Monggo katur nuwun Kiai. Monggo Mas. Ya. Kepada Bapak Kiai Masud Ali, monggo untuk memimpin doa penutup. Kepada Kiai Bapak Masud Ali dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah ajma'in alhamdulillahil alamin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan ya bi ni'ma ya kafi wa majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa jalali wa sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li mashayikhina wa li abalina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-ahya'i minhum wal amwat wa tubilih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal abad wa taqdilana biha jamil hajat wa dahiruna biha min jamil sayyat wa darba'una biha inna ala darjat wa tuballiruna biha salhayati min jamil khuradu bil khayati biha kutal mawad. Allahumma nadim ahwalana wa asun af'alana wa khulisna minal alamil faqri wa dulli usunan balai wal labai wal ta'un wa min suri da'i sayyatin usir amaradu bisu Allah yasiran da'udhubu ma'ujamin umuruntina da'at dunyawiyah wa asil maradana bilkhir wa asil maradana bilkhir wa asil maradana bilkhir. Allahumma ba'idna minasyari wa lisyan Allahumma na'udhubi wa anjudil bala wa darbi syaqwa sayang qada' samaradil adaya maqala al-khalil akhwal awil khalana ila sinil khal. Allahumma ya kasiranna wa la yakhalika jamal akhwal waqina liniyadil kharibu jamal akhwal ya akhwal. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslu baqtana imanana wa la tusallit alayna bidunubina wa la yubukali arhamna wa rizukna harid dunya wa la ahira inna ka ala kudis madir. Rabbana hablana wa najwajina wa diriyatina kurata ayunna wa waj'alna
lil muttaqina imama rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Arul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur kenging panuwun katurun Romo Kyai sedaya tansah kula takdim kula hormati lan sedaya para rawuh panitia tansah kula hormati. Matur kenging penutus rawuhipun mugi-mugi niki tambah barokah sedayanipun. Allahumma matur nuwun wa fiikum Allahumma fiik ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada beliau Ustaz Ulini Wahab dari Kabupaten Cilacap yang telah memberikan tausiahnya, telah memberikan maulidul hasanahnya. Semoga dapat bermanfaat bagi hadirin-hadirin semua. Terima kasih kepada panitia dan untuk para tamu undangan, untuk segera ke rumah atau ke kediaman Bapak Kasim sekeluarga. Sekali lagi untuk para tamu undangan, monggo mampir ingkang kediaman Bapak Kasim sekeluarga. Terima kasih dan terima kasih kembali buat para hadirin, para hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik-adik, mbak-mbak.